Beringa Raja Padha awit saking pamunaning Serat Maja Tumatir Putri kang sampun kepareng nyambut silaning akrab. Amun bilih kepareng mundhut nyambel wujudipun Sekar Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru Kadun. Sarat sarana jeneng polokrami. Sang Subo Manggolo. Kalamun Cinondro dan kada priyo kang sanduk kumbalani sak dodro wasi ingkang redo boten kirang ingkang udo taruna ugi sakala kata para dridatan kula kang wiji ing karya menika sembu mangkul kejawi namung panjenenganipun Bapa Yanto ingkang pinjeni saking Banten Bojonegoro. Sono sawrido sang subuh manggulu salah juru sisih jajar kalih jekti beriko putri kang pinilih minam doko naik putri domas ingkang indah sulistio ikwarni datang konyo taruni anggropi sejaring wanita kang utami boten bedi cingar saking anggir anggering toko krami. Semoga dirakin acara adat binti terbagi teman-teman ingkang keiring uling gending kodok ngorek dumateng Mas Supratur. Thank you.
kawurian pengantin diterus kepada jengar saking sasono dan guru. Kinanti dening tang bening serat mojo tepain putri ngeliki sang subuh manggulu bopo siang terakhir ini jenis saking balik pucir guru. Thank you.
Muka-muka anggun luar jalan sahabat. Dene putranipun piyambak. Mangkene bangdes marang ingkang ibu. Kono pak timbangan putramu sak kawan kira-kira abot nggih pak. Jebul padha bu. Alhamdulillah pak. Paripraning bocor bebet timbang. Thank you.
paring pasaman klip temanan katung paring gunung kuyo temanan temani putih ingkang beritusan sakti terlampau sangat selalu dikolonjo isi dibun beras kawak kacang kawak ini kawak kacang bor artore jilat kasutak ingkang konipun temani putih ingkang nambaran singgur ingkang nambaran sebagai sebuah kemampuan yang saling ditansah dan barang berkemanah Allah menepi tanggung
Sutro ketika itu mencoba mapat desa. Selamat keluar sekolah sekolah.
samriko kasebut dening panjenengan Ibu Haja Sustik Pais saking Kabupaten Guru Kabupaten sertifikat penghargaan ada Ibu Haja Sustin dari Kawasan